Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Wonten pangarsanipun jamaah salat tarawih wonten masjid ingkang tansah kula hormati. Swindah muga kula panjenengan ngraosaken puji syukur dhateng Gusti Allah Ta'ala kang sampun maringi pinten-pinten kenikmatan lan karahmatan sehingga dalu punika kula panjenengan taksih paring kesehatan kewarasan saged nglampahi ibadah wonten salebetipun wulan Ramadan kanthi boten mawi alangan setunggalipun punapa. Shalawat salam Allah mugi tansah katur danjen junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula panjenengan antu-antu syafaatipun nginjang wonten ing dinten kiamat. Amin Allahumma amin. Dumateng para bapak, para ibu jamaah salat tarawih wonten ing masjid kang tansah kula hormati, boten kerawas sampun mlebet tanggal 6 bulan Ramadan taun sakmenika. Saking arah menika monggo kula panjenengan sami ningkataken iman takwa, ngamal ibadah, ngamal sae dhateng Gusti Allah Ta'ala wonten ing salebetipun bulan Ramadan. Mugi-mugi kemawon sedanten ngamal sae kula panjenengan, ibadah kula panjenengan tansah dipun tampi dening Gusti Allah Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah dalu punika kula panjenengan tasih saged pepanggihan ngaos sekedhik ing teng mriki kula badhe ngaos babagan najasah utawi najis. Pilih mboten saged kula panjenengan pungkiri ben dinten sing jenengane najis niku kula panjenengan mesti teng pundi kemawon mesti manggi. Lah sing diarani najis ki napa? Najis warnane ki wonten pira? Terus kepripun carane ngilangi? Mangke teng mriki badhe dibahas dalu punika. Ta'rifipun najis utawi definisi najis, penjelasanipun najis. Najis punika perkawis ingkang nggigokake utawi cara basane teng mriki nggih njijiki. Sing teng mriku saged nyegah dhateng syarat sahipun salat. Lah teng mriki enten kata-kata nyegah dhateng syarat sahipun salat. Lah jenengane kula panjenengan nggih mesti usaha ketika ajeng salat nggih kedah netepi syarat-syaratipun. Contone nggih kedah suci saking najis. Ing mongko mangke kok nek salate mboten netepi syarate, nggih tangeh lamun salate kula panjenengan ajeng dipun tampi. Ananging kok menawi kok salatipun kula panjenengan sampun netepi syarate, contone sandangane resik, panggonane resik, sampun wuntu, niku urusane pangeran ajeng dipun tampi napa mboten. Nah, teng mriki an-najasatu salasun, najis ki wonten 3. Mestinipun niku pun mboten asing jenengan mireng pun bola-bali monggo kula emoteke malih. Najis ki ana 3 ingkang sepindah najis mukhafafah utawi najis enteng, nomor kalih najis mutawasitoh utawi najis sedengan, ugi ingkang nomor 3 najis munggoladoh utawi najis ingkang abot. Monggo niki kula udari setunggal-setunggale mbok menawa mangkih jenengan kok manggihi niku saged nyucikake, saged nangani carane kepripun. Ingkang sepindah najis mukhafafah, najis ingkang bangsa enteng. Sing teng mriki dipun ngendikake utawi dipun jelasake najis mukhafafah punika baulus sobi alladzi lam yud'am ghairul laban. Najise bocah cilik sing durung mangan saklintune air susu ibu. Lah niki terus ditambahi malih walam yablugh al-haulaini, ugi dereng tumeka 2 taun. Nah, niku menawi teng Fathul Qorib niku dipun tambahi sing jaler. Jadi cara penjelasane ngeten, najis mukhafafah
utawa najis sing enteng niku najise cah cilik lanang sing durung ngombe sakliyane susune ibu ugi dereng dumugi 2 taun. Nek cara tiyang Arab riyen niku cara ndulang lare niku pun 2 taun sak pemindah. Ning kadose nek teng mriki jaman sakniki linakong teng coblon mriki 6 sasi pun didulang nggih napa mboten? Lah niku sing bentenake kados niku. Berarti nek kok 6 sasi pun didulang pun mboten sak lintune susu ibu, berarti pun kelebon nasi utawa sun niku pun mboten kalebet najis mukhafafah malih. Lah margane napa? Najis mukhafafah niki carane nucekake ben saged suci niku namung diciprati banyu pun suci. Ning kadose nek kok zaman sak menika, zaman saiki niku nggih angel. Angel nggih damel ngatos-atos lah ngoten, damel ngatos-atos. Lah bentene malih nalika teng mriku tiyang jaler kalian lare istri, bayi lanang kalih bayi wadon nggih benten. Nuwun sewu nek teng kitab Fathul Qorib niku uyohe bocah cilik wadon sinaosa alit niku langkung pesing. Langkung pesing. Dados niku tetep mlebete mboten mukhafafah. Khusus sing bayi lanang sing umur sadurunge 2 taun tur dereng dahar dereng maem sak lintunipun susu ibu. Niku nggih radi kelampah ning nggih radi jarang. Lah niku khususnya damel ibu-ibu teng mriki pun mbah-mbah nggih mboten gadah lare. Gadah lare. Jane ngeten niki nek ndelalah sing gadah-gadah lare alit, ndelalah niku lare alit kan kathah ngompoli. Sing umur sasi 2 sasi ben mboten bola-bali ngumbah, nek ngertos carane nyucekake kan mboten saged, mboten kudu gonta-ganti salin, mboten gonta-ganti pakaian nalika ajeng salat. Nah niku namung diciprati nganggo toya niku pun suci. Niku sing sepindah najis mukhafafah. Nah saniki najis sing nomor kalih najis mutawasitoh utawi najis sing sedengan. Najis sing sedengan niku nggih al mutawasitatu sairun najasati al-mughalladati lan mukhafafah. Dadi najis mutawasithah ki sakliyane najis mukhafafah berarti sak lintune iki sing kados wau ugi najis mughalladah sing paling kathah kelampah paling kathah kula panjenengan nemoni kados ngeten iki. Contone kecipratan uyuhe kula panjenengan belek utawa napa nggih nyuwun sawune tai. Lah niku sing jenengane najis mutawasithah. Sing mriki wernane wonten 2 dosa. Lah sing paling kathah kelampah ugi carane nucekake nyuwun sewu. Biasane nggih jenengan sing kedang atos-atos nalika teng griya. Teng griya wonten telek pitik ndelalah nang jero omah. Niku sing paling kathah kelampah kados ngeten niki. Jenengan niku carane nucekake niku kedah diilangi riyin. Diilangi teleke nganggo tisu utawi gombal, teras teh mriku kudu ngilekake banyu. Nek cara kula pribadi kula piyambak teng griya niku kula teng griya niku cepak botol aqua sing tak bolong tutupe. Niku paling sering kula gunakake nalika kula gadah lare. Mergane nggih enten ompol, nyuwun sewu nek enten kadang enten belek. Lah niku kula tak ilangi kahanane, warnane. Contone kados belek, sekedhik mawon, teras kula curi banyu. Dadi mboten kedah gabyur, tapi namung sekedhik dicuri, sing penting empun nyirami nelesi panggenane najis. Teras kula lap ngangge gombal. Lah, statusé banyu sing alin iki mboten nderek najis tapi
dados toya ingkang mutanajis. Niku ki perkara sepele ning ageng sanget akibate. Mergane napa nyuwun sewune? Biasane jenengan nek ngepel nika, biasane nggih cara kathah kelampahe niku kan dipel mbeto pel sorok ngoten nika. Ketika teng mriku kok enten najise, sak omahe jenengan niku dados najis danten. Padahal jenengan ketika ajeng teng olah dugi salat kadang menyak-menyak niku. Nggih napa mboten lewati niku. Lah niku damel ngatos-atos. Damel ngatos-atos ngados ngoten niku. Kahanan seumpama enten belek utawi enten uyoe lare, ompole lare, anak putune jenengan. Lah niku diilangi riyen. Utak bare niku digapur sekedhik mawon. Sekirane toya niku pun nglewati najise. Pun ngilakake banyu jenengan kados niku. Sairul mak pun ngilakake banyu, baniku dilap nganggo gombal sing garing. Niku toyane mboten najis ananging dados toya ingkang mutanajis. Panggenanipun sampun suci malih. Lah niku nggih, kula mung ngimotake ben mboten salah kaprah. Mergane nek mboten diicali kados ngoten niku, sak omahe jenengan dados najis danten. Ngapunten nek ndelok kok dipel. Nek dereng diilangi najise. Lah niku sing jenengane najis mutawa sitoh najis sing sedengan sing kathah kelampahe nggih kados contone nggih telek utawa ompol utawa ngiyake anak putune panjenengan. Nah ngoten niku. Utawa delalah nembe teng wingking, delalah pipis, delalah nguyuh kok nyiprati wonten ing sarung, nyiprati nang sae panjenengan kula panjenengan sedanten, berarti nggih niku kudu dikumbah. Dados nyuwun sewune Bu, damel ibu-ibu sing cok ngumbahi. Damel ngatos-atos sakderenge jenenge ngumbahi ki ampun langsung dilebokke teng ember. Diselehke teng jobeng digaburi riyen. Niku pun sairul mak mbok menawa enten najis sing jenengan kesupen. Jenengan kok ngerti oh iki sarung gopak mbelek kok lebokke teng gombal reget. Kok ndelalah kok langsung ke ember dicuri banyu niku sak pakaian dados najis danten. Nah niku kados sepele ning efek utawi akibate niku ageng sanget. Dados nek ajeng ngumbahi sandangan diselehke teng jobeng riyen digaburi ngantos teles sedanten. Ketika pun teles nembe dilebokke ember paringi deterjen dikum. Saged tampi mboten Pak Bu? Kuse damel tiyang estri sing biasa ngumbahi nggih. Damel ngatos-atos ngoten niku. Nah niku kagem ngilangi kahanane najis. Mergane nggih niku ketika niku enten najis niku nyegah dateng syarat sae salat. Nek kok sandangane resik nggih Pak insyaallah salate saged ditampi. Nek kok sandangane enten najise nggih mestinipun nggih enten sing nyegah ajeng ditampi kalih mboten salate. Nah niku najis mutawasitoh sing biasa kula panjenengan temoni wonten ing kehidupan sehari-hari kula panjenengan niku. Nah sing terakhir najis warnane sing nomor 3 nggih punika mughalladhah. Sing mriki alhamdulillah mboten patek kelampah. Mergane al mughalladhatu najasatul qalbi wal khinjir wa far'i ahadihima. Sing mriki najis mughalladhah termasuk najis sing abot. Mergane teng mriku najis asu kalian celeng ugi anak turunipun. Dados margane napa kok diarani najis sing abot? Lah niki wonten setunggalipun kaul asal mulane nggih. Cerita sekedhik. Asal mulane diarani najis mughalladhah niku keranten napa? Riyen jamanipun Nabi Adam kek dadi cetakan saka lemah. Kek dadi cetakane mawon. Cetakane niku Gusti Allah perintah dawuh kalian iblis supados sujud dateng Nabi Adam. Sujud mriki mboten nyembah ning sing mriku sujud hormat.
Ananging iblis niku sakderenge sadurunge enten Nabi Adam. Iblis nalika ting swarga punika dadi badan penasihati malaikat. Iblis niku paling pinter ning ting mriku ngerasa dheweke iki luwih mulya tinimbang Nabi Adam. Iblis mboten purun sujud kalian Nabi Adam, makhluk ciptaane Gusti Allah, merga iblis punika ngerasa dheweke luwih mulya tinimbang Nabi Adam. Lah teng mriku makane kalih Gusti Allah iblis ditendang metu ditokke saking swarga. Lah karang iblis iki duweni 1001 akal saking pintere sakderenge ditokke kalian Gusti Allah teng surga. Gusti Allah iblis niku itu niku ndelalah niku nibani dumawah tibane wonten ing sirah napa nggih mustaka lah. Mustakane cetakane Nabi Adam. Nah, kalih Gusti Allah niku sing keidunan iblis iku dijipuk diguwak. Sing tibake niku uyeng-uyenge kula panjenengan sedanten niku. Uyeng-uyeng kula panjenengan niku bekas idune iblis. Diguwak idune iblis ditokke saka surga dadine asu. Nah, makane niku asu klebu kok najis sing abot merga asal meneh saka idune iblis. Makane carane nucekake kudu dikumbah ping 7 ambalan. Lah salah sijine ambalan niku dicampuri nganggo tanah utawi lebu niku. Tapi alhamdulillah kawontenan kula panjenengan niku nek najis mungkul langkah kadose mboten wonten. Niki namung pengertosan kula panjenengan sedanten enten najis sing gedene kaya ngono. Nah, ngoten niku. Ugi sak anak turune utawa temriki asu kalian celeng sing paling mesti ngene iki najise asu lan celeng. Nggih, tapi demot-demot malih asu kalian celeng sing paling najis niku ting ilere. Tapi nek delalah kok tangane kula garing, tangan kula panjenengan garing, sikile garing, delalah kok ting mergi mlaku-mlaku nang jimbaran kok kesampar asu, ya niku mboten najis, mergane garing do garing. Ning kok nek menawi kok tangane kula panjenengan teles, sikile teles, keserempet asu utawi celeng nggih tetep najis. Nah, sing benten ki ting mriku. Teles kalian mboten. Nah niku warnane najis nggih wonten 3 wau, najis mukhafafah, sing nomor kalih najis mutawasithah, sing nomor 3 najis mughaladzah enteng sedengan abot. Dadi nggih cara najis pun enten tingkat-tingkatane. Lah sing teng mriku najis niku saged nyegah sing hubungane kalian syarat sahipun salat. Merga syarat sahipun salat salah setunggali kedah suci saking najis, wonten badane, wonten panggonane, ugi sandangane. Iki. Lah kewajibane kula panjenengan dados manungsa nggih namung saged ngatos-atos usaha sak maksimale, usaha sak saged-sagete, sak teruse nggih niku fadlu minallah. Lah ngoten niku. Dadi nggih cara kados wau teng griyane pun diresiki jenengan husnudzon mantep oh iki resik. Lah ngoten niku oh sandanganku resik, sandanganku iki najis, jenengan nggih mestine ampun saged mbentenake. Lah niku babagan najis ingkang saged kula aturaken wonten ing dalu punika mestinipun nggih jenengan mesti bola-bali ampun mireng. Pun wong salwangsul jenengan mireng babagan kados ngeten mbok tiling-tiniling iling-ilingan mbok menawa ana sing lali mbok menawa ana sing ora krungu nggih sing mesti pengemot kados ngeten iki ben anggenipun kula panjenengan ibadah nggih saged sae saged dipun tampi dening Gusti Allah. Langkung-langkung wonten ing sakmenika mlebet wulan Ramadan monggo sedanten ngamal sae ngamal ibadah kula panjenengan nggih diapikake malih ngoten
sing maune kok salate jebolong nggih nek saged nggih dikompleti sedinten ping gangsal, sing waone kok salate kok sak-sake. Lah niku kadang nggih persiapan bulan Ramadan kathah sanget. Sing wedok nggih kadang arep traweh ngeten niki rukuhe pun dikumbangi napa mboten diminyaki ben wangi. Niku hal sing sae. Ben sing mriku resik sekabehane. Mugi-mugi ngamal ibadah kula panjenengan saged dipun tampi dening Gusti Allah wonten ing salebetipun wulan Ramadan punika. Amin Allahumma. Kirane cekap semanten anggenipun ngaos dalu punika kula panjenengan kathah sekedhik mugi-mugi manfaat dhateng sedayanipun. Saking kula wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.